Reta babar pisan menawi kondhanging satriya Ngastina ingkang luhuring bebuten jebul. Nista pocapanipun cukup. Ambo, kowe bali apa ora? Ya Yambo, bali ya Yai. Aja mbok obak-obak kasutapanku nganggo kleceping latimu. Bali ya Ambo. Laten nyuwun pangapunten ingkang agung. Kenging menapa paduka mesti sanjata. Laten dhateng pundi puruk cingandika badhe kula bujang Raden. Yayi, apa kelakon pun Kakang Tega lawan Si Adi? Oh, Sarating pandang sumula hamadang ijro pasarean ngenani wadana katon remu-remu. Wah, Dewa Brata, kula wonten dawuh penemban. Aku nututi lan nyawang saka kadohan. Aku mung kepengin jejeke barang sing menceng benerke rembut sing luput. Keparengipun Bapa Guru kados pundi? Jagat iki ana bener werna telu. Benere dhewe, benere wong akeh lan bebener sejati. Nuwun inggih, benere dhewe kuwi bebener mung lambaran pamrih tumrap awake dhewe. Mengkono mau merga saka tuing nepsu ingkang ora pernah. Kula sing akeh-akeh bebener sing kaya mengkono mau anane mung ngeyel. Bregudul angel kandan-kandanane moh nampa penemuning liyan. Nek diuja bakal dadi winih angkara murka. Nuwun inggih ingkang angka 2. Benere wong akeh wis sarwa wah gingsir manut kelawan titi wanci lan papan panggonane. Bener tumrap wong kene durung mesti yen dianggep bener tumrap wong kono-kono. Taun iki durung karuan yen bener kanggo taun-taun sing bakal teka. Mula bebener sing kaya mengkono mau sipate ora bakal langgeng. Inggih penemban, wontene bebener ingkang pungkasan. Bebener sejati kuwi sing dhedhasar pengadilane sing gawe urip. Iki sipate langgeng. Ora nyawang papan lan wanci. Benere sing mengkono mau sarwa maha adil, maha kuwasa lan maha bener. Ngerti? Inggih penemban. Sapa utang kudu nyaur, sapa nyilih kudu ngulihke. Nggawa balekke sing gawe nganggo. Utang wirang nyaur wirang, utang pati bakale kabeh kudu nyaur pati. Inggih penemban Dewa Brata. Bebener endi sing mbok nggoni? Kula manggen wonten ing bebener ingkang sejatos penemban Goro. Yen kowe pancen moh rabi
kena ngopo kowe gelem ngleboni sayembara? Nggih estunipun labet bekti kula dhateng tiyang sepuh ora kaya ngono carane. Ngapusi menyang awakmu dhewe. Sejatine yen aku bisa maca ana ceceking rasa tresna kowe menyang Dewi Ambuh. Nanging jebul mbok gutak kaya kitang, mbok gusah kaya manuk. Yen ngaku nuruti Rama Parasu kowe kudu gelem nampa pasuwitane Ambuh. Peken bojo kanggo tandha yen lahir batin kowe wis tilemu manunggal. Bapa guru piye? Pancen kula keni bilih manah kula ketuwan raos. Najan nembe sak pelik. Tur malih sampun dados putri boyongan kula nanging kawuning ngono bilih. Duk palakramanipun Kanjeng Rama Prabu pikantuk Kanjeng Ibu Dewi Durgandini semanten kula sampun prasetya mboten kepengin mukti wibawa jumeneng ratu saha nglampahi wadat aku wis ngerti bola-bali kandhake. Mila saking menika Premban nadyan latu purun pisah kalian benteripun nadyan tos srengenge purun pisah kalian panasipun. Nanging Dewa Brata mboten badhe pisah kalian prasetya ingkang sampun kawijiling lisan. Kula niat badhe gesang satata Brahmacari. Kula mboten nedya cecaketan kalian wanita selaminipun Penemban. Wah. Dewa Brata wonten dawuh. Menungsa munana kalane kudu ketemu lakon loro sing padha abote. Ngibarate kaya wong nemu woh Simalakama. Yen dipangan ibune mati, yen ora dipangan bapakne sing mati. Ning nadyan padha abote antaraning lakon loro mau ditimbang-timbang. Ora ketang mung sak glugut meksana bedane. Meksana kaceke. Semono uga lelakonmu dina iki nek kowe pancen abot wadatmu. Kowe gawe sengsarane Dewi Ambuh. Mongko satriya ngono yen to nganti jarak gawe cintrakaning wanita iku gedhe dosane. Ing atase wis niat mupu sayembara tur nyatane kuwi unggul. Bareng wis kelakon boyong mbok gusah kaya manuk. Wah. Ning kosok baline yen kowe abot katresnanmu menyang Dewi Ambuh njur. Batal nggonmu nglakoni wadat saka pangiraku ora dadi apa jalan nggonmu wadat mau mung mergo kepengin nglegani atine ibumu. Bapa Penemban piye? Nyuwun pangapunten paripaksa kula mboten purun nampi dawuh paduka. Jalaran kula raos-raos mriki sakmangke sampun sanes jejering guru kalian murid. Nanging menika sampun mujudaken pribadi ngantaraning Dewa Brata karo Resi Bargawa.
tekadmu kaya gunung waja Dewa Brata. Ing atase tak godha parandene kenceng tekadmu. Ya, yen pancen mangkon aku percaya bebudenmu. Tak tinggal kuntur menyang Jamur Dipa Kulub. Punapa mirah ingsun prihatin waspa gong mijil suputahatan pakarya sengkang rinemekan Gusti siadi sih jarak pun kakang. Nadyan to gunung iki padha jugruk nanging bakal maksih jejeg hateke Raden Dewa Brata. Raden bali apa ora? Menapa paduka badhe tega kalian kula Raden? Ambo. Kocap kacarita nalika semana saya ngengsik sang Dewi Amba Dewa kaya ing pambuting kang linampahan hanyarengi dewataning antaka ingkang miber nganglang jagat pusaka ingkang wis dangu pinentang kendhenging langkap sang Dewa Brata ing cipta mung ngagara-gari mring sang Dewi Murih sumingkir parandene gempung liwung penggali labet gemeter kang sarirane cinaketen dening wanudya bro kanang ngriwe hamara wayang anelesi kang epek-epek satemah lunyu panyepenging Gandewa Pleset kang asta jemepet lumarat narates dadaning Dewi Amba hanjrit hanjula kalah kalenggak teking batin Apuranen pun kakang ngayu ambo lah kaya ngopo bakal penandhangi uripku yen to siadi
ora mari pangapura marang Dewa Brata. Apa selawase uripku mung bakal kepi-kepi kahanan iki. Ambo. Oh. Raden Dewa Brata, kula ngraos pinten awrating penggalih Paduka dening Gesang Satata Brahmacari. Nanging tinangisan dening wanita ingkang Paduka tresnani. Inggih namung margining pecah menika mbok menawi ingkang kedah sinandhang dening Ambo. Ngentosi wonten ing bungkul pengarep-arep. Oh.